Engkang metal kekapan wonten bocah tamtama engkang sami mukul bendhe sekar delima tineter kaya sigar-sigar kenong sipicak kaya pecah-pecah dasar sampun dangu boten mirengaken semanteneng bendhe ingkang munya tur boten natos mabet gondo gandane cendhawa sinar mabet gondo cendhawa repot para kawula cilik ributing kawula cilik kados dene sewa blaki piar selo tegesing watu blekiti aran semut kado dene semut ingkang sami muntah ana ing sasrani sewu sami golong-golong mangula sami golong-golong mangetan ana bendara ngupaya kawula ana kawula ngupaya bandara rebut boyong sawang tujuh kocak simpen pengang manjing dateng alun-alun regono pati Udawa ngajar klawan gandro pati Giyo kraton Diwarawati
Saderengipun matur Gusti. Kula ngaturaken sengkem pangabekti mugi konjuk. Katur wonten handhapipun padha Gusti. Ya tak trima pangabekti. Nggih. Nandyan kula nggih ngamten Gusti kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk. Ya tak trima pangabekti. Ngerti tak timbang. Terus. Kon ngerti adik. Apa Kang? Ya ditimbali ngerti kula mboten ngertos. Aku digepuki wong. Lho. Lah kenging menapa panjenengan kok dipun ajar katiyak? Mestine ngono gawe perkara mestine kan. Nek sapa rumangsaku lho, Kang. Wong iku ga ono digepuki wong nek ga ono perkarane. Perkawise napa lho? Ngene ya. Nggih. Aku terus lan Gustimu Prabu. Gandro swara bumi ya Gandro bawono iki dino siramu ya meruwi ana ing kraton Pagerwaja kena bekebuk Mayangkara jobaning dewa esuk loro sore mati sore loro bengi modar lan ngono nggih nyata-nyata ngoten Gusti lajeng nggih terus yang apa Gusti? Iki dina aku diutus Gustimu ngampil pusaka ana ing kraton Diwarawati. Asmane pusaka napa Gusti? Cangkoke kembang sumping wiya kesumo. Wah, ya apa terus iki? Wis gak wurung to. Kon karo aku yo mule berantang. Gak ngono mule berantang yo apa sih, Kang? Mergo ngene lho to. Tanah Pulau Jawa ku gak nek digawe sembarangan. Sopo sing gawe sembrono tanah Pulau Jawa? Leluhur sing babat tanah Pulau Jawa nek gak trimo. Wis akeh-akehe lho to. Iya nek tak pikir-pikir lho. Ayo dijak balik. Ndara kula aturi wangsul mawon. Maksudmu balik menyang ing kraton Pagerwaja? Nggih. Aku gelem balik. Waton bisa nggawa anane sumping kembang Wijaya Kesuma.
Laden yang menawa orang yang sentak obrak-abrak nih keratin di Murawati. Bayang kota ngeten nondoro terus lajengnya nggak ngajar sampai nombor sinten aku orang roh kaya-kaya busono busana nih pati projok keratin di Murawati roh ya kan kan pati di Murawati sapa Udawa niku asmane Udawa nondoro. Kalau ngitane Udawa apa nandi? Kan kalau ngitane Gusti Muprap, ya iku mate. Wah, mboten. Bela diapa? He. Pati Gendropati. He iki dina tak anti ono wagep arep ndak jedwing, ora ngajar. Siramu sing eret-eret aku ana sanjerone alun-alun kraton Diwarawati kebat ngaku pangkatmu apa wani karo gegeduk sabukawat manggala uling kraton Pagerwaja kebat ngaku jenengmu sapa yen pancen nyoto siramu sing sedya ngeret-ngeret karo aku iladia. Yo panjen nyoto ora sisip Sumedang Pinoresakto yo aku sing gepuki karo raimu wah keparat lopotku apa lopotku apa siramu maning gepuki karo aku ngene yo Gendropati yen panjen nyoto siramu iki dina mlebu ana ing wewengkon kraton Diwarawati aku kaya-kaya ora nrimakno mergo siramu wong sabrang. Wong ora duwe ogah uguh. Ora duwe subasita. Wong nyilih ananing sumping Wijaya Kesuma kok mbok royok. Nganti kakal-kakalan klan adiku ratu saka ing kraton Mandura yaiku Yayi Prabu Baladewa.
Iki dina kita kon gelem bali tagak gelem kon. Yen pancen siramu ora gelem bali, apa wis bosen mangan dami tinukus kemarat. Wah, kurang ajar kon. Kurang ajar ya kon. Yen pancen nyoto siramu wani karo aku tresno kon. Maju legane atiku. Ndak joto sih. Siramu nek gak jepaplaken raimu. Tak tabuh pipimu nek gak meroto li untumu. Ndak pake gurumu nek gak melet ilatmu, bodoke dadamu. Nek gak mungker batamu, kebuk wetengmu nek gak mules rasa sutata dengkulmu nek gak mencol benjong kira adiyalah. Wong kaken gunung tresna. Legane atiku. Mati ono ing alun-alun Kraton Diworobati. Cepet bunar kamu. Thank you.
undang. Yang Binatoro Dewa Yobatoro. Duh kakang, kakang Patih, panjenengan kuaturi wangsul dhateng lebeting keraton ingkang rayi sumedya mbalekaken duta saking ing pagerwa Jonghe Gandrapati. Ora gelem balik ya tak kepruk lan godha mesta ajur pandamu. Thank you.
Indra katon wah keparat ana wong cilik katote pating prentel iki sapa apa siramu jaga kepitung prajurit ing negara Diwarwati ana ndi Udawa ndak cecunge ndak ukrek-ukrek Udawa patih saka ing kraton Diwarwati sapa kon Ladya ngene yo nek kena siramu tak elingno nek kenek lha dene mena siramu gorong weruh karo aku yo aku senopati negara Diwarwati bupati ana ing Suwelogi wah keparat wong senopati kok becuni ngono-ngono wong senopati kok corot ngono. Jenengmu sapa? Ya yen pancen nyoto. Sliramu gorong kenal karo aku yo aku. Senopati Diwarwati Setyaki. Yo Bima Kunting Wresi Nira Kandadya Semar. Wah, keparat kok. Pati ana ndi? Aja. Ya iku mungsuh karo Patih Kakang Udawa Dedepono. Yen pancen nyoto siramu bisa ngelangkai kandhaning Harya Singomulan Jaya keturutan bisa gawa yaiku Sumping Wijaya Kesuma langgok pangucapmu ndak bodhok dadamu mungker batangmu kepalmu. Thank you.
seroban. Dan ajar kalian Haryo Singo Mulan Yuna. Jen jampak rikmani, jen joto sirai, jepa pelaan, kojo petik kedepo alu, loyor, loyor, loyor. Haryo lip secaki boten mangertosi menawi Patih Gandrapati Andarbeni kalungitan ingkang pundhul kalungitan lantaran Gandrapati dan otos klansang Prabu Gandrabahmono. Sang Prabu Gandra Swerabumi. Lah dening Sang Prabu Gandra Swerabumi ya Gandra Bahwana Andarbeni Subara. Sudarane mboten wonten malih namung Kejawa Putri tegese wadon. Engkang longet amit-amit
awat liwat-liwat saged mungging dirganto. Ingkang pinaring nanasmo Nis Dewi Mustapa Weni asmane. Sinareng kang rayi patih Gandrapati nyambat ingkang ro Mbak Ayu Kotak Jaya Wendri obah gunung Pragembo Gunung Yos Goro Kocak Jakarta Tengah Bumi kaya Deniun kaya Den Bantul ngantes ngedalakan goro-goro kakir-kir genjot wonten ing negari Pagerwojo sanaliko Sang Prabu Gandrawa Suwela Bumi ngotos kali ingkang rawi ni Dewi Mustaka Weni adi Mustaka Weni wonten sing ngadhawuh kakang munggingo ing dirganto lebonono garbane adikmu Ragyana Pati Gandrapati ora ana sing kuwaga wong diwurwati sapa ya bisa mlaku menyang ing sanjroning gedhong pusaka dolongen pusaka cakra sanalika ni Dewi Mustaka Weni mancok saking negara Pagerwaja ngumpuli ingkang rayi Patih Gandrapati manjing dhateng ing kaga anggane Sang Patih Gandrapati Thank you.